Wah, sing disiram banet, cuk. Bocah betot gemut. Delokanku lho, wis awan. Wah, terus piye iki? Lanjut no, Bos. Wong wis wareg. Wis. Gagal meneh apa iki? Halah. Wong tuwek. Enggak kena nggo contoh belas. Ya apa mana? Kebakaran. Turu apa mati? Oh, ngono caramu. Bocah betot gemut. Gelang sepatu gelang irama-rama. Mari pulang, marilah pulang, marilah pulang. Rahmatullah. Oh, udah gantuk nih. Gancok iki. Kita ulang-ulangan nih ngono kuwi ta no. Masa nyalane kancane iki lho. Ulang-ulang dhewe ngono kok. Wis rasa nyangkem ae lah. Ditulung siram lagi sik. Yo. Wah, sing disiram banet, cuk. Lho, Pak, ngopo sampean? Ya sahur tuh, Dok. Tapi, Pak, Wes enggak tapi-tapi. Gendang sahur sak insap. piye to Bapak ki gendeng koyoke? Iya, cak sahur malah gendeng-gendeng terus gendang. Iki lho jam piro, Pak? Si jam 3 kuwi gendang selak insap mah. Teh, angel. Delokanku lho, wis awan. Wah, terus piye iki? Lanjut no, Bos. Wong wis wareg. Wis. Gagal meneh apa iki? Pak, Apa? lek wong puasa kuwi metu banyu mata batal ora? Ya tergantung. Metu banyu mata kuwi ana sing makruh, ya ana sing batalne poso. Lah emang mau metu banyu mata? Iya, Lah ngopo nang? angan emi pakaian lombok. Iku jelas bantal to kowe iki. Ya wis, lek sesuk aku mangan emi orang gawe lombok. Oh, tak oslok.
Aus. Yo to Pak. Wajar. Orang ngombe, orang mangan, pengen nahan napas. Nah, napas ya bongkok. Bapak wingi nendi lho? Sedina ra ketok. Bapak sahur nang masjid ini iki. Dadi ket sahur ngantek untuk maghrib bapak turu ngono lho. Walah Pak, wong edan. Kuwi latihan mati apa turu? Lambemu iki lho. Yuk. Anu obat penyakit darah rendah ki opo ya? Ya sopo lho Pak sing darah rendah? Kena mamakmu kae kena lentrak ae ngono. Karo itu bacing lho Pak mari. Itu bacing. Siapa nih itu bacing? Jajal, Bapak tanggung dhisik. Hmm? Pas mama cek dulu. Terus? Bapak ibu mama pasti mari darah rendah. Kan? Iki lho. Bocah iki lek sering mangan mercon ngene iki. Jajal lek awakmu duwe anak ngene iki umut rendah semula. Mungkin kita kok tenanan. Ya bener. Darah rendah mari. Darah tinggi iku sing kumat. Cok ora enggak gede. Mari mumet. Males aku sing ngomong karo kowe iki. Mas, mbok ternak aku berobat ngono lho. Kowe iki jane lara opo lho? Anu, arep ngrasakne silet iki lho. Lah kok ora iso ngising apa ora iso ngentut ngono kok piye? Ora, jane seminggu iki kentut ising lancar. Lah terus ngapu gini ya sulitmu iki? Anu, seminggu iki kentutku ora ning ambune. Ngomong apa ora nek ambune kena mambung ngentut njero selang kok slenting. Ambune kok batang ngono. Lah, diomongi kok ngeyel. Aku lu ngentut bolak-balik ora ning ambune blas. Boclok. Sing salah itu silitmu. Irungmu kalau mampet paling. Ki opo ya gelem dokter meriksa silit iki. Yuk. Arteko. Kok apa? Tandane gunung berapi aktif itu apa ya? Ya sampean telepon sik. Lek jaring artine api. Iki gunung berapi iki. Pasane karo nomor WA lho iki.